Ati Adam utaku bagi doisis pangucaku nabi muto Jayamrata Singha Barang Pranyo
Broto Mbebayani Gereng-gereng tan kenopi Nando Netranyo bindoda Ono Wataira Tur Angkoro Kangka Suwo Kawe tunaning sesomo Yen leno kenopi lagi thank you.
kami anak putu aja katunggul uripe lan aja karep mring pepaes donya siang dalu dene mo jen urip takam mangke apa yen tindak kudu tumule mrengkanan lan kirine ro katyo kong dikatalumpen iku araning was padha yen to ana babaya sumadya saderengipun bakal mangke karang harja sampun kata engkang bukti sinten ta engkang sembrono mesti nampi ganjarane awet maneka sanadya jatah nuruti pinedah para bene sepun nuruti karasa pri angga prayogane wong urip kudu ngerti empan papan mapakake ing rakane angang ana kalumpran nang jagat setrawungan saka gedening mayangku mundha ingit wana putri Cina kelangsaran awang mame moro kilan doro dodotan kura prekwa mame aja ndedawa lara sirami banyu suci
ati rino lan wengi nyanding urip selawase.